karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasaku tunggang macucu emanan paras bagus murah beda karo atimu rumono tembangan manisku do sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal untuk sayangku tak bakal koyak tenagan kahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina cintaku mbok yo sampun le nesu ape iso rasa kudu nganggo metutu emanan paras ayu mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal entuk sayangku ora bakal koyak tenagan kahanane putra aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani nek saben dina cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasaku nganggo metutu emanan paras ayu muda sita karo atimu rungokno tembangan manisku do sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal untuk sayangku ora bakal koyak tenagan kahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani nek saben dina do sayang ngapunten saestu
Ya itu Dereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. tresnoku ora bakal luntur sayangku kata goyah tenanan kahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina.